ada Katersan Sejati, request dari Mbak Ambar yang punya kios depan Balai Sumberjo, Semen Gunung Kidul. Yuk, wasih. Yang dari Semarang hati-hati di jalan Bapak Ibu sekalian. Makasih sawerane Dek Gamila. Betul sekali. Ada ikan kesut. Ada Ayah Ante. Mwah. Asik. Janji tresno disekseni. Masa? Lintang-lintang ing tengah ing wengi, ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi sing ati iki pamu janati neng endi doh dek kesot Dalam Ayah. akang tak anti-anti tenan lo dek. Menanti di mana? Menanti di mana? Di mana ya enaknya? Di Jatinom. Naik cedak omahmu. Asik. Nih asik. Jaja. Yuk. Wasik. Ayah ate ojo sumendah. Ora sayang. Tresno tresno lelangen asmara gawe sewu rasa nambani ati lucu kang masem teremno atimu akan setia nganteni sliramu kangen ku bisa ketemu tresno suci manggio rahayu. Aye. Nesla. Mbak-mbak yang di dapur. Boleh goyang bareng? Mbak Wiwin wis gatelen. Salah nyanyi, salah pengen joget. Asik. Aye. Ayo. Janji tresno disekseni. Lintang-lintang ing tengah ing wengi, ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi tambahi kesing ati iki babu jan ati neng endi dode gesot akang tak anti-anti. Asik. Ada ikan gesot. Ada Ayah Ate. NNS Production, bos muda Nanang, Lokantum Sumberjo Semen Gunung Kidul. Sak Jose. Oke, ojo lali nanggap NNS. Production.
ibu-ibu yang di dapur, yang di dalam joget bersama ikan gesut. Selamat Ayo. sore Bapak Yung Ibu, ngatemi, Mas, yung ngatemi. Mas. Bung Ngatemi yang mana ya? Karo Dapur. Sopo Sampai mau? sana. Rubina. Yang mana? Rubina. Ngatemi. Ayo. Ibu-ibu semangat ge. Luar biasa. Cek, Bu loh. ibu. Rasaannya bu. Ayo. Janji tresno disakseni. Saka ala kering. Lintang-lintang Saka ala tengahing wengi. Saka ala kering. Ati Goyang, Ibu. kanandang asmara Gusti kula paringa Asik. sada. Yo ngatemi yo Rubina. Goyang sampai bawah. Bulan ing wayah wengi Saka Nambaika kasing ati iki Babu janati neng endi Dodek gesot dalam ayah. kang anti-anti. Asal. Ayo sinomane joget kene sinomane. Asik. Goyang ibu. Bunga temi putih. Bunga temi. Iki bunga temi, bunga temi. Oh, bunga temi Sing paling luar rokel biasa. dhewe. Iki Bu Rubina. Sing nunggu Rubina. lewe ditinggal. Luar biasa. Mbak Goyang. Wiwin, sawerane Mbak Wiwin. Yeay. Asik. Ngetotno Mbak Wiwin sing lambi ireng. Asik. Esek-esek. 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 Asik-asik. Slalala. Slalala. Ayo yo. Iya. Tresno suci manggi ora ayu. Ya, Matur terima sembah kasih, matur nuwun Ibu, nuwun. sehat Ya. selalu lancar rezeki Ya, berkah iki tenan. barokah. Guru Binangi semangat tenan loh. Iya.